Amung Suramrata Jaya Mrata endi? Ratu Cina Prabu Parikesit parat nyumbari karo Ratu Gusti sapa kuwi? Satriya saking Yaksarata. Aku Bambang Wiratmaka, kowe sapa? Patih Danurwenda minggata pengen slamet nyawamu. Gelem minggat yen to pancen aku bisa nigas gulune si Parikesit aja kakian cerewet. Ayo saiki arep budi-budiya, arep obah-obah. Bocah desa maib kemaki nantang-nantang ratu gustiku. Ayo. Ora sepi rewa kasektenmu. Lho jare kowe iki ngaku calon ratu, kena ngopo karo wong kok ngene kok kalah? Jaya Marta ndi? Parikesit. Parat sapa kuwi? Bambang Wisantara, sapa kuwi? Sasi Kirana. Ndi? Parikesit kon katemrak jajale kaprawe cangkemmu. Upamane aku entuk perintah kowe kon mate tak potol gulumu mudhar kowe. Gawe geger, gawe gendro. Ayo, endi kancamu? Dhek yo kalah harus senengane kok ngisin-isin. Sapa iki? Sapa iki? Bambang Wiratmaka, kowe sapa? Begawan Curiganata, minggat. Gelem minggat yen tak iso nugel gurune Parikesit. Ah, biar kowe. Wah, ora kabyar ah. Wah, eh. Anake wong edan. Yaene sora amuk. Ora ngenak-enake wong jagongan. Ana wong tuwek-tuwek age do jagongan do wedangan. Padha rame-rame. Ayo munio, kriyak-kriyip mripatmu. Wong karo wong tuwek kok ya wedi. Wis perang karo cah ragenah malah kuwirangan. Terus pundi Kakang Premban? Pancen bener. Ana bocah sora amuk. Bocah ora cetha. Sijine klemar-klemer. Klemak-klemek nang gregetke. Tak idyak sikile. Sur tak gecek. Lah kok sijine iki metu. Oh, karo wong tuwek kok wedi. Karo pringas-pringis, celelak-celelek, karo guyu mak pringis, untune gingsul. Untune gingsul mesti kaya Karni gingsul. Kuwi tenan Yayi. Tak pikir-pikir Kok kaya ana sambung rapete kelawan kulit daging dhewe. Menapa inggih Koko? Iya, Yayi. Mergane aku kelingan. Aku kelingan anak Janaka sing bocahe bagus ndugal sing ora iso basa. Kae sapa kae? Kae ne bocah saka kayangan kae. Oh, Parno niku. Lah, iya bener, Parno. Udu e. Menapa kinten-kinten wisanggeni. Nah, iya ya, ya kuwi ketoke kaya kuwi. Sambung rapete kuwi, Yayi. Menapa inggih Koko? Alah, alah, mbok modar to. Tenan kuwi. Weh, dibuktekake, Yayi. Loro. Apa? Coba cekelen bocah loro kae. Ning aja mbok piloro lho. Aduh, aku njaluk urip, Mbah. Aku aja mbok idak sikil, waduh pedhot sikilku iki mengko. Aku njaluk pangapura. Aku aja mbok siksa kaya ngene, aku wis tobat. Aku njaluk pangapura, Mbah. Tenan lahir batin. Glo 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 iki lho Werkudara, iki lho bocah iki lho, iki lho. Iki bocahe. Dadi Prabu, kula wonten lho, iki lho bocah iki. Iki lho sawangan iki. Ingkang pundi Koko? Alah, iki lho, lho lho lho, iki lho bocahe. Iki lho, iki lho. Iki lho sawangan. Ingkang pundi Koko Prabu? Lho, iki lho, Yayi. Oh, menika. Iya, Yayi. Weh, Natal. Asu. Kapok. Wong edan. Ayak to tangane kok kasap men. Tangan wong edan Petruk. Mangke rumiyin. Ketingalipun leres Koko Prabu. Nah, rak tenan. Culke sik Werkudara. Ayo nyadi. Mlayu getek kowe. Nggih, nyuwun ngapunten. Nggih, nyuwun pangapunten. Ayo nyadi. Arep nguyuh. Wah, sapa-sapa digetak. Ora ngerti sangkane dosa. Nyadi kuwi. Mengko dhisik. Kok nganti kowe duwe tumindak kaya mengkono kuwi, kowe sing ngakon sapa? Kowe iki rak putune Arjuna. Inggih kula ingkang dawuh, inggih Kanjeng Eyang Janaka. Lho. Janaka? Inggih. Nggonmu ketemu nang endi? Wonten madyaning wana. Mengko dhisik. Petruk, Ndun. Ndaramu Arjuna aturana mrene. Pripun? Ndaramu Janaka aturi mrene. Ndara Janaka ken mriki. Iya, sakniki. Iya, oke, nggih. Lah. Iki wong edan. Ndaramu Janaka. Lah niku. Ndarane sinten to? Oh, kena Ndara Janaka ngono lho. Nggih to? Arjuna. Iki coba rak trah Madukara utawa trah Dwarawati. Mangger rumiyin. Kowe sapa? Kula Bambang Wisantara, kula Wiratmaka. Nah, kuwi Janaka ki kuwi bener kuwi apa dudu? Sanes menika. Lah rak tenan to? Rak dudu to? Sanes. Mengko dhisik dudu kuwi ketemu ana jroning alas. Inggih. Rencangipun tiyang 3. Lho. Ki rombongane 3. Bagus-bagus. Mboten awon. Ingkang ajeng ingkang ngaken Janaka menika tiyangipun klemak-klemek. Klunah-klunuh. Anu, napa niku ngangge pet? Ngangge topi anu kaya sadel Suzuki. Tekan ngendi-endi. Ya ketoke ngono ki Lurah. Wah, niku pun genah niku. Kerti Windu niku. Ora urung penculeke negara. Pancen bener. Nyerut ngendi menungsane iki? Wah, kurang ajar. Parat, ayo kowe kerti di pencoleng kowe. Rikala semono kowe bebalui karo aku. Pamrihmu kowe getok nggutuk lor kena kidul arep gawe cilakane. Wong Traju Tresna iki jalukmu lho, kowe arep ngopo? Noh. Menika Kanjeng Hyang kawontenanipun Kerti Windu ingkang bebalui kaliyan kula. Iki pencoleng negara. Ayo. Iki anake Sengkuni. Aduh inggih kula nyuwun gesang. Piye? Memper kowe ora? Kowe wani gawe untal-untal kecekok nyuwun gesang. Inggih. Menapa panjenengan mboten mesakaken kaliyan kula? Ya jane ngono ya pancen ya mesake. Aku ki mesake lahir batin karo kowe. Neng kowe iki ngerti ya marang kautaman. Inggih, badhe kula estokaken. Yo. Yen pancen ngono dina iki tak paringi pangapura. Baleni meneh ya tumindakmu. Kowe kudu mari wiwit dina iki. Nggih, badhe kula estokaken. Kudu mari tenan. Nggih. Ngingu kaya ngono apa? Pateni ndang wis. Wah, paman Werkudara. Durusana Subala kuwi anak Dursasana. Yo! Ora truwa patine bapakku. Arep nusul bapakmu piye? Ya kan nusul bapakmu nyang neraka jahanam ya susulke kowe. Ah! Oh! Ya ya. Wah. Ya. Ah. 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 Aduh yo. Wah. Ah. Ah. Eh. Tublas tublas. Yo, yo. Pandhu dupeh kowe lagi dukung karo dewa. Danyang swela aku trimo. Aku trimo. Entenono piwaresku tembe mburi. Kowe durung ngerti kredaku. Pambeki tak oyake bedes siji kae. Aja. Wong kari nyawa siji tur anake Swatamar mbok kapake. Kowe kudu eling. Kuwi putune ya kuwi gurumu Begawan Durna. Aja siadi sing tumindak. Wis karben. Dheweke duweni pangancam urung lega rasane. Wis dinteni wae besok kapan baline. Kuwi pancen duwe lelakon dhewe. Ayo mundur dhisik ya. Kanjeng Hyang Prabu ing Wirata piye nggerekake Kresna? Yang dinten menika kasembatan gegayuhaning Pandhawa anggenipun paring pakurmatan dumateng ingkang wayah pun parikesit inggih Dipayana. Ya, Putu Prabu. Lha inggih menika Yang gegadangan rinten dalu panyuwuning para Pandhawa badhe nglairaken Ratu Adil ingkang saged meratitesaken sarta mranata kawontenaning negari Ngastina. Ya. Lan malihipun jaman Kalimataya. Kali jaman Mataya ebah, obah owahing jaman mahanane obah owahing budaya ingkang mekaten Kanjeng Hyang. Supados ingkang payah Prabu Parikesit inggih Dipayana saged mranata sagunging para kawula. Monggo sami-sami dipun sengkuyung lan para kadang brata Pandhawa tansah nggegunturaken. Puji basuki dumateng wayah kula pun Parikesit anggenipun kawisuda jumeneng nata wonten negari Ngastina ingkang wekasanipun sageta bagya mulya. Ya, pancen mengkono Prabu, semono uga. Aku mung melu ndedonga marang Gusti Kakang Akarya jagat. Muga-muga tansah jaya, jaya, jaya salaminira.